rawuh wonten Taman Sari kene ya, Nduk. Nah, Gaina. Kowe lan anak-anakmu lagi padha dolanan apa to, Nah? Lho nggih Nduk Rayu, menika kula kaliyan anak-anak kula badhe panipur ati panjenengan Nduk Rayu. Yen kaya ngono kanggo nyamur laku, aku tak melu jejegetan ya, Nah. Nggih, ayo Nduk. Ayo ditutupno oleh suka parisutya yo. Ayu kabeh. Ning sing siji kok kaya blak kok moncrot. Iki sapa iki? Bak. Mbok aja ngene wae. Elek-elek ngene iki sing nganti akeh yo. Nganti apa? Nganti apa ngombe apa piye? Lan jenengan iku sinten? Telung kuping. Krono Sewandana saka tlatah Bantarangin sing paling bagus sak jagat iki. Lah ayo padha ngati-ati ya, Nduk.